pagelaran seni kabudayan Jawi binarum swara mengungkung muga dadi tuladha karawitan yakti budaya kang luhur wis nularas samekta ngrembaka saat lami murwakani matur hangaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman karahayun mugi tumanduk wonten ngersa andika sadarum para tamu dalasan kawula. Kula nuwun panjenengan sepuh bini sepuh haji sepuh miwah kasepuhan ingkang sampun pono ing pamawas miwah ledha ing pitutur ingkang pinundi saha kinabekten. Sutresna budaya adiluhung ingkang memardi mardawaning budaya luhur ingkang winanduk ing sukarna pangembun saha pangembating praja. Miwah satriyaning negari ingkang mangka dados pepayung ing para kawula dasih ingkang tuhu kinormatan. Alim saha ulama ingkang rinten kalawan dalu sinanding kitab suci wahyuning Ilahi. Ingkang mangka dados panuntun kiblat ing manembah mring Ilahi suci ingkang tuhu luring budi. Maliginipun bare ageng keluarga ageng pamengku gati inggih panjenengan Bapak Wagina sekalian Ibu Suwarti ingkang jinangka bagya mulya. Malembar dhateng sepuh para pini sepuh ingkang dalu yektos kula bektosi kadang werda tumaruna ingkang pantes sinudarsana. Sewu lepat agung paksama dene kawula kepareng lanyo malih adhyantara. Teksura ngadeg wonten ngersa nigas wacana munggel kamardikan panjenengan. Hanyaru anggen sami pareng wawan pangandikan sinigek sawetawis. Mboten to ateges kawula ngirangi tata trap silawarat nemban dawuh. Keluarga ageng yan Bapak Wagina gotrah kula wangsa dalu mangke taksih piniji nderekaken lampahipun. Keluarga ageng paguyuban karawitan wis nularas sandhap pimpinan Ki Saga Ledha Pangkarawit. Wingging saking Kukun Reja Kalurahan Kemantar Kecamatan Mundukan. Saestu ing dalu mangke kula sakadang kepareng hangklajengaken malih atur pasugata lelipur lumantar gending-gending Jawi menapa dene ing dalu mangke taksih pun lajeng langen beksan toyub. Mila dhateng ngersa andika sadarum para tamu kepareng mangke nengga ngantos tutuk purnaning pahargyan dene ing dalu kalenggahan. Sawetawis anggen sami pareng lelenggahan sumangga kula dherekaken sami manengku puja ngunjukaken raos dalah puji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang murbeng dumadhi amin ing dalu kalenggahan. Panjenengan tasih pinaringan kabakas warasan saged kempal manunggal nyawiji dados tunggal. Wonten dalem panjenengan Bapa Wagina sagotrah kula wangsa dalu mangke taksih pun suwuni donga pangestu. Anggenipun panjenengan Bapa Wagina sekalian Ibu netepi peranganipun darmanipun tiyang sepah nenggih mboyong Sriat Mojo temanten sarimpin ngunduh Sang Bagus Ahmad Nur Wahid.
kalawan wara ayu Nur Ngaini putri saking Bian Bapa Paryono Ibu Darmi wingking saking padukuhan Beku Kemantar Mundukan. Mugi estu antuk donga panjenengan handika sadharem para tamu nyarengi rindanipun Gusti. Kasembadaning sedya purwa madya hingga wusananipun putra pininganten sarimpit. Ganya lelumban kebyur dhateng bebrayan enggal manggya keluarga ingkang ayom-ayem tentrem. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene tundhanipun enggal pikantuk talining katresnan ingkang awujud momongan putra putri ingkang soleh lan solehah. Kalenggahan handika sadharem para tamu satata estu kersanipun Bapa Wagina jenjem pinarak kanthi mardika ing penggalih nengga titi laksana lampah langen beksan ingkang kepareng katur ing mangke wusana ngaturaken wilujeng dalu wilujeng lelenggahan kanthi mardika ing penggalih swarsana lun kawula lun. Jang kepipahargyan ing rikalenggan siang ngantos tutup dalu mangke. Dene panjenengan Bapa Wagina sekalian Ibu Suwarti tasih kepareng gelar kadang-kadang pamentri budaya keluarga ageng paguyuban karawitan Wisnu Laras. Sandhap pimpinan Kisa Galebda Pangrawit Ida beksa cacah catur hangga. Catur wis ngarani papat hangga wadon. Dene kepareng mangke hang lajengaken atur lelipur suka langen beksan. Dalu mangke taksih piniji ingkang minangka suh panjenengan Adyayu Ika nganti Dek Yanti Dek Retno ugi Dek Ririn satata kadang-kadang pamentri budaya keluarga ageng Wisnu Laras pambuka langen beksan toyok ing dalu laras ing gending gambir sawit laras mapan wonten ing mbok tuwek slendro. Mangungkung ing antareksa dinabuh para dewa. Dewane sapa? Dewane Wisnu Laras Ki Bathara Tukiman. Buka langening suka langen bedayan srimpen langen beksan toyuk. Laras sing gending mus binuka gambir sawit. Wida beksa cacah catur hanggawa pareng nilaraken palenggan mapan wonten ing sasana langen krida mataya ya langen beksan. Sapa to sing kepareng ngesuwi panjenengan Dyayu Ika? Adyayu Yanti, Adyayu Ririn ugi Adyayu Retno. Sing kaya boneka sapa? Retno. Boneka kok kena nggo dolanan. Ya iya.
Goyang-goyang kabeh nyawa
Meli. Ya, kendang guling. Kacu-kacu iki Sing menehi saiki wis lali. Aku nalika nampani kanthi janji sehidup semati. Tondo dewe dadiya kantine tresnane sak lawase hae Mas Etno Mas Degleng kaya boneka ning kena dolanan Retno kacu-kacu iki ya deyani nyandung wati ana jroning ati aku mung kari nyempani moga dadi asik alamat wis katon tejane yen bong brongkang kon macorong aduh pirakane sinawang ambosane yen basang nyotong jakmi kamrang ati aduh lastariyo tan liyalo bisa sarengmo Ladyan pepasane kelingan godhong gambar emas
wong kang mas was lumayan amung kang mas arep ngisi anggon momrang sapa marang aku rencene sakar mati iku lambang katresnan sejati senadyan kaya ngapa jroning ati ora bakal cidra hebat tak Dik Yanti yen pinuju aku kedah marang aning sliramu kok ora rumangsa lulus Araharja sepen saking Sambikala merakani langen beksan toyub ing dalu sareng kadang-kadang paguyuban karawitan wis nularas eling minggah udang anak wis samekta ing gati satata Ibu Widabeksa panjenengan Adiayu Ika Adiayu Ranti ugi Adiayu Ririn tertentu tak asing malih Adiayu Retno wis kepareng mangunggung ing antareksa binuka sareng kadang-kadang paguyuban karawitan wis nularas sandhap pimpinan Kisa Galebda Pangrawit eling udang anak Widabeksa cacah catur hangga kepareng monggo nilaraken palenggahan sawetawis nuju dhateng sasana langen Krida Mataya nggih langen beksan toyub dene katur panjenengan simbah Gimil Mas Budi minangka panitia beksa ingkang mratitesaken beksan ing dalu sinten to ingkang kepareng nampi atur beksan monggo dhateng sepuh para pinisepuh ingkang rumaos nampi atur beksan kepareng monggo nilaraken palenggahan nuju dhateng sasana langen Krida hangayahi beksan ingkang sepisan
setunggal kalih tiga sekawan gangsal 6 jangkep Mas Tommy enggal putibaraken eling-eling udang anak Kewis pita warna ning kusuming pura
Ahmad sing bagus dhewe aduh lain mau awan bar dibayang kare anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak kudangi mas anak wedok ora tak bedake anjas mora hari mami Mas Mirakola awarta sami sugeng rawuh paduka monggo pinarak ingkang saketa ene kono ya abang waru kene sayang kono ya sayang sing tak sayang amung sliramu ireng-ireng dijumputi paras klopo kato tampase ati seneng dang dituruti ning alam donya lak pira suwene kaya ngene rasane tempe iwak urang dibubur rawon kaya ngene rakasane kaya wayang digawe lakon kuning kuah ketimun Upetik satu kuku wajahmu Sering-sering aku ngalamun Karena memikirkan dirimu sawunggaling wayange gunung sing digawe kayune jati yen to eling disambung ana aja gawe keloning ati ya mas ya mas Laras krawita Sujune sing meking rek bakoh. Dengan keluarga Ageng wis laras. Dene beksan ingkang angka kalih ingkang pun wastani beksan Kaprajan. Keluarga Ageng Pamengkugati Candi Ayu nonton tayub ireng. Pak Emus no ya. Bos binuka malih sareng keluarga Ageng Wisnu laras beksan ingkang angka kalih Candi Ayu nonton tayub ireng ya mas cenggari mas jingga saupama Rama ami witi sinden
oleh bir. Nah. Pupu ireng mah. Nah iya to. Pak Emos kuwi kok senengane ireng terus kok. Ya. Jangkep Mas Tommy pun kibaraken Sandi Ayu nonton tayub ireng-ireng. Dedi sapa wae. Kepleset utul kembangane bali ngadeg kaparasum nyaring kaya Toto saya maju beksanira ninggah mangke nonton tayub ireng-ireng Sandi Ayu nonton tayub para ladang. Goyang iping-iping sani
Wisnu laras goyang Goyang mosreng anti sasar Nyata sayakti pesan tayo dalu niki walik liru sasana ireng ireng Yo yo ireng-ireng senengane masuk iman Ngetan pelem apa sajane ireng-ireng Indang mrinio tak kandhani di rungokno ya iki gending apa iki gending ireng-ireng ireng-ireng ngalor bali kidul saiki awor sesuk ra kumpul pacote diseblake wis kapat sote kapake ireng-ireng Aku seneng sepedani Saya sithik pir kuning ijo Jane aku nasib sliraku Saya sithik wis duwe bojo apa setyane kelakon pupus gedange raja dasare bagus Gus raneka neka ireng-ireng Kembangke manggis Kembang manggis sekar melati Yen seneng aja mak lamis Yen mong lamis kloning ati ireng dijumputi maras klopo katut ampase ati seneng kang dituruti ning alam donya ya lak pira suwene ireng-ireng monggo Dek Wisnu wis tata-tata Mas Tommy kendange wis diwalik Kok dadak diwalik ngono apa? Enak banget lho, Mas. nganggo walikan ya Mas Tommy monggo Dek Wisnu Biasane pisan wis iki kok ping 3 ngono lho. dengaren men Lah iya. sing marake ya nyawang buah mau kok Wong ya menak nganggo banget lho, Mas. ya Jroning kening Renato tlawani karo
katingal jangkep Dek Wisnu satata kendhang pun kibaraken suba kastawa mendung sore. Lumrah Mbah Sogel jogetene rumah Sikno. Tata-tata liru sasana mendung sore para kadang. Yeah.
wilujeng dalu Mas Bambu pikantuk salam Mas Yitno saking Mas Bambu. Wis satata pareng binuka malih sareng keluarga Ageng wis nularas. Beksan candhaipun jangkrik genggong minggahipun pentil asem. Nek peteng men Mas Bambu. Malah PC Mas Yeno. Peteng. Eka iki. Monggo Deka, Dek Yanti, Dek Aretno, Dek Ririn Satata mapan malih wonten sasana langen krida nenggih langen beksan toyuk. Monggo dateng penjeringan Mas Bukti, Mbah Gimbin, satatapun pratitisaken sinten ingkang pareng nampi atur beksan sepuh pini sepuh. Monggo parengani laraken palenggan sametang wis nuju dateng sasana langan ridho amit sampun dipun tenggo Ibu Wida Beksa. Katingal jangkep enggal pun kibar jangkrik genggong pentil asem.
Satu jangkrik genggong jangkrik genggong liwat tak lirik kumpul duwe kumpul kancamu liru sasono pentil asem Semar jenenge Petruk tangan ngatong kuwi jaluk ledek Yanti jarene cepluk tak kira gak duwe bathok nang kae kok mata mriyut ngantuk cendhek dhewe kerekan ketel jare watuk heeh dhuwur alis kuwi bathok kudung sira jare kuplok alam keringat kuwi anduk kendes lungas sak solaing selembar godhong karang watune sabar narimo lulu watone sabar narimo Wisnu Laras kersanipun pilihan Bapak Wagino Handika Sadarma para tamu kepareng yo Ces Mas Ces di aku tak diwilah Mas Jaka love you Dimani bulan
susu Rasing kerasa Memayu ayuning praja ya siam Dewa Tirta ah Deweni Wulan Purnama Dek Wisnu, ilir-ilir janjiku terus bos Wagyo GWR. Ya. Jang kepor kadang. Wah, paino petuk Yanti. Kawis kita Ganes wicarane warna ning kusuming ilir
sliramu dadi rembulan mesti wae pun kakang dadi lintane angkasa wong loro padha guyonan gojekan andung kalining katresnan aku enggal bali nganti lali janjiku ora bakal lali aduh wong ayu sigarane rasa jati ora suwe sliramu si jantung hati. Penak tayo Mas. Monggo Mas Budi, Deka, Mas Sugiyo, Dek Retno, Dek Yanti, Dek Ririn, mapan. Wis mari to. Mari to. Sauri to, Kak. Wis mari to. Oh yo. Wis mari ya Mas Tommy. Mari ta. Alhamdulillah. Baik, Kak. Kowe urung mari. Baik, Kak, cantiknya. Makasih. Ya Allah, ya Allah. Rek lagi krungu suarane aku. Tededen. Penak tayo Mas Tommy. Penak tayo, Kak. Penak neh nek awor aku. Isa mereka. Bethara Aja Tukiman. maksudnya. Jare nek krawitan dadak mikir kuwi rak Bethara Tukiman. Hokonge. Alah. Alah, wis mengintek. Ya Monggo Mas Budi. Mbah Kak. Gimbin enggal dipun pratitis. Ayo Pak Mus. Manglong. Yo Deka, ndak manggon Deka. Dedek Yanti. Mas Tris iki ya sengkolon leh. Aduh, ya Allah, rung marem. Dek Wisnu. Jombang ijo-ijo sengkolo titip tresno rampung. Aja barse. Mosok yene bar men. Aja sik to. Ngene iki lho, Mas. Ya bari manut panitia Aja sik mosok yene rampung. Gak menak. Lek panitia rung dawuh aku ya ora wani dawuh. Aku Panitia is dawuh ayo. Manut panitia. Aja dibari sik men. Aku cek kudu joget to. Iya. Lah aku manut panitia. Pak Emus. Pak Emus. Yo ben. Pak Emus. Sing penting iki panitia. Angger panitiane ngono aku yo ngene. Pak Emus. Dah. Jombang ijo-ijo sengkala titip tresno.
Emus. Oh. Makasih Wisnu Laras. Ya Angele Yanto. Masuk le Yanto. Dari mana datangnya lintang dari sawah terus ke kali dari mana datangnya cinta sayang dari mata terus ke hati ya yo enya Kaya ngene rasane nangka muda asale bebas. Juju. Kaya ngene wong nandang tresno. Saiki rena wangi katane netra. Juju. Ajati ondoi wong sing rapiran ajati rasoi pengen wong sing Sengkolo. Yes. Yo Mas Tris, ra apa-apa Mas Tris. mati yen mati tentrem uripe Apa Rin? Sengkolo titip tresno. Sengkolo. Romata ngene Ya ayo. Ha oh ha ya ayo. rasa kala saka Ngetan bali ngulon Mas Tris. sajamu bakal kalakon
bagus lak gedange raja mastris dasare bagus ora leka-leka Arasang kala Titip tresno kita Lindu titip tresno Dik Lindu. Matur suwun Man Min. Alah. Iya no. Apira-pira. Tungune. Ora tak gagas. Bojo randuwe kok ngeboti apa? Ya Mus. Tenan. Kriko lho dadi duit. Yen nyawang manis semu kaya bisa ngluluhke jantungku. Rina wangi ra bisa turu yen kelingan solan bawamu. Mas Yogi. Aku nek ra iki ya ora kok. Ya Mas Beno. Tresno iki tak titipke jaganan nganti selawase. Tresno ora bisa najan aku ning ado papane. Tenan, tak rewangi mikul sagene lho gak gagas. Ah, lah ngono ya Mas Maino. semangat kok Mas Min. terima kasih Ayo ya. ben Lindu sih tau. Wisnu nanti. Ya Mas Tami. Wisnu nanti ya deh. Kondi Yo, no. ndang mapan Dek Ririn. Kok ngendi? Ndang mapan Dek Reno. Nonton tayo. Yo, ndang mapan. Bisa diatur enggak? Bisa. Oke. Bisa diatur gak jadi? Wisnu, masih baik-baik saja? Oke. Oh, ngoten. Nggih. Om Menteri nonton Tayub. Terus mendung sore lali janjine stasiun Tugu. Kita nonton tayo. Saiki, Nonton Mas Menteri. Tayub mendung sore lali janjine stasiun Tugu rampung. Wis nyanyi ya wis papat. Wis iki beksane wis papat. Wis. Iya lah iki lali janjine ana to. Engko sing nyekel mik kowe tenang. Lah. Ngono ae kaya. Nonton Tayub mendung sore lali janjine stasiun Tugu Mas Ri. Rampung.
Monggo Dewi Wisnu. Nantang Tayub Nantan tayub wanci surup katon guyub Prasutresna rasu tresno padha ngiping jaluk gendi jejeketan jejekitan sinenggaan Rama ya Dik ya. kena ngiping nanging ora pareng sandi mekal mekol mikir-mikir uga ora pareng senggal Jogete ya digoyang goyang-goyang kabeh digoyang goyang goyang ngiping pingin sanding nyembek kaya goyang digoyang goyang pingin senggol Wisnu Larasti goyang goyang usen sampai mendung sore nyoto sayakti beksan tayo mendung sore Toto-toto Dik Glindu lali janjine Stasiun Tugu Lampung. Lali janjine.
Indi Yanti. Mas Baino. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi tak telepon malah mbok pateni mangkel yen kebodhok iramu mesti tak jiwang lali janjine jarene alesane manggelake sapa wong sing ora tresno kadung jandan kowe ora teko nek kowe jane kowe ning gelagatmu saya muji wani Masih tunggu. Diagung Pangsomo dateng sadaya pamentri budaya katuraken wilujeng dalu, wilujeng istirahat, wilujeng mundur suwasana, bila topik walidayah, waridul wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun maturun.